sang pati sigra anata baris nyawi iji gumala dampyak-dampyak kumragut lambai krapyak lan watang anggati larang abai sorak ego moro lalu kita sesarankan kalian Mas Gugun Group saking rokok PS gesian tulung aku woi monggo-monggo Mas Gugun matur sembah nuwun kanca-kanca PS rokok retek filter sedaya pirati tekan ketuban pancen kepenak Mas Gundul ayo kaya apa lah kabrik glaning para satriya satriya dalem menika Turangga Jaya bendera tanda wis kumitir kumalang sedaya pirati iya iki satriya-satriya gemo lan uga satriya cilik Mas Kang Angasta busana pethak ngandhapipun cemeng man ya man ayo pancen kepenak man pancen kepenak ger hoi oh oh. Aus. Hey, ho, hey, ho, hey, ho. Wah. La la. Ya. Oh, ho, ho, ho. Ah. Yuh. Nah, ayo le. Kaya mangkene siji-siji diaturke ya, Man. Oh. Pancene penak banget Anggara Audio matur suwun lah dalah iki Anggara lho Man Anggara dulure dhewe ya dulure dhewe sing nyomret sapa pitu dalange cilik Tulung Agung saiki sampe glogok jaran tenan iki ayo Kang Tris masuk Dik yuk ya Yo. Oke diapun aturke malih yo man karo sapa nggih.
Kanca-kanca turangga sakti muda. Bakul lampu saiki. Iya. Iya. Meh. Menak ngene lho, Ger. Yo. Hei. Oh. Hei. Oh. Hei. Yo. Oh. Nah. Yes. Ya. Oh. Belajar karo Mas Tito. Ben kepenak gulunge nget. Op. Woi, iki cilik-cilik ning kesenang. Woi. Ayo lo, Ger. He, ho, he, he. Yo. Woi, he. Iki kembarane glonot iki. Sayangnya glonot dene iki. Yo, bus. Yo. Nah. Ayo ta. Gue lah yang ini iki. Iki kesenenganku iki. Ya. Kenapa golek duit? Keluarga besar dari Krido Manggolong kira apa wonten dalem menika Bastu. Katuran pinarak Mas Inggar. Wonten ing dalem menika sugeng amirsani Turangga Jaya. Yo. Wah, ya iki. Oh, awale. Hei, aja dipetuti aku. Nah, ya ngono lho. Wah, saking gesine, saking semangate. Ya kene iki lho. Ini lho Mas Momo, Mas Momo. Karo Dek Fadli iki mau ya. Mas Jepri ramu, mandiogo gak ketinggalan Mas Jepri. Oi, ayo. Ada anak yang mencari ibunya. Namanya siapa Pak? Namanya Pak? Tolong bagi para pengunjung yang merasa anaknya ketinggalan, tolong. Ini adiknya di sini menangis mencari ibunya. Tolong bagi para pengunjung, ibu-ibu ataupun bapak-bapak, ada anak yang mencari ibunya. Ini namanya saya juga nggak tahu, dikarenakan adiknya nangis. Kok sana anak Adit ini? Hei, monggo. Gini Pak, dibawa di atas panggung aja, biar ibunya tahu. Oh, iki Bu, piye tok Bu? Ngene kok tak pek, aku ya butuh anak lanang jane ngene iki. Hop. Nggih, matur suwun. Ya, yo. Hei, lah. Yo. Lolo. Sos. Yo.
ha oh ya ha sing lor dhewe iki sapa Asu? Kembarane glonot. Ricik gum ricik kremise wos teko sadelo maneh. Tapane wos teko nyangkake. Aduh rika moto-moto bungkus betari. Sapa Tito? Iya, iya. Jenenge sing lor dhewe sapa kuwi? Iki lho. Ora ro aku. Ora. Sumpah ora ro. Iki tak pirsani kaya glonot cilikane. Zaman biyen, zaman biyen. Ya. Nek sing judul dhewe kaya sapa ya? Cilik ning cara manuke manuk sikatan iki. Kok iso? Lincah. Oh ngono. Oke. Ayo. Nah. Hei. Lho. Hei. Au. Oh. Iki sing mburi dhewe iki ya kaya Tito. Sing iki. Iso. Iki gemoh. Gemoy. Kaya cilikane sampean. Makasih. Makasih Kakak.
goyang siti, bengkel siti, HE, doa, goyang siti, bengkel siti, di Abel katuran pinara, konco-konco saking Bandaran Rawuh Tegal mriku. Konco-konco budaya sesarengan lestari budaya. Oh. He, he. Oh. Eo, eo. Ayo nduk maning kaya ngapa aturno ireng manis. Ayo neng, ayo neng, ayo neng. Ayo. Tak baturane aku batur itu. Oke Pak Tri. Ben api ora iki. Sering dolan ning omahku perlune mung sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno marga kelingan ireng manise tinane mong jalaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang marga kelingan ireng manise mergo kelingan ireng manise sampean. Sesarengan Turungga Jaya, adugi kanca-kanca YouTuber matur nuwun untuk semuanya. Mas Huda. Yen kelingan lelakonku jamane nalika ing paulangan aku duwe kanca putri Gapya ayu lair lan batine nanging coba ora bisa urip bebarengan sanadyan aku wis pisah janji tresno lair batin Yeah.
ha ho yo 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 he ho yo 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 hey ho ha yo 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 hop nggih sesarengan kalian Anggara Audio lan ugi Mas Sutris KSS Audio saking Dudan Gundang matur sembah nuwun kawuhipun anugi kanca-kanca Nggih. Karo mojo Pak Tris nggih. Warung Mojok Dik Tito ayo lo Kang Tur Rada rene. wing Aja ngada wae tolah samar disawang kancane aja dipikir sing lagi nyindir aloke wong ora bondo yo Mojok yo ayo ha hey nah ya hop ya iki Turangga Jaya man alon wae yo ngir alon lan uga ditata barisaning Pramadya Bala kang sampun tuwuh sak dene alun-alun man iya Oh, wah alas yo Ya, ya, ya. hera, hera, hera. Jroning sepi ratri nanya mbok masa jalaliwa becik toloso sayamu ayo bareng tak kandhani bangun jiwa bebrayan
Coba diatur ke sesarakan dalam menghibur para penonton. Wonten Karang Kates Mbak Astu. Akhirnya kangkatan sumribit. Aku tak kancani. Dikancani kok buri ini ra apa-apa. Matur suwun lho Bagus. Sak bibar ini langsung ke mawon Mas Gundul penyematan putra Bapak. Oke. Goyang sini. Lir-lir tandur rewe sumilir tak ijo royo-royo tak senggo kapan.
Ho ah. Ho ah. Eh. Awas. Ayo. Mas Minyo. Au. Lah. Oh. Oh. Hey. Yuk. Hop. Yo, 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 yo.